Esok-esok sarapan ketan, ngombe kopi. Nyambi ngurusi manuk kenari. Ya kenari rusak biar di macet. Main sasi ramuni-muni. Kemurai. Sengo trotolan gitu, sengo penangkar. Sengke caicu. Toko soko Kuningan. Sampai nopeng. Mano omahan, bos. Ini biar tepun yang sampit di Kalimantan Tengah. Lumayan lah, sanggur ngonongan. Kenari seri F1YS lobet ki, lobet tua ki saka sune pak kumis livin ki pleci baik ki calon penerus Ian mari. Wah, siji meneh. Ki manuk. Manuk peci, peci. Manyar, bos. Sing terakhir kae. Kae sing ngerusaki iki. Muni, Jon. Ya wis ngene iki kegiatane ben esuk. Wis. Ngopi sik. Sarapan.